Den, Pak. Pesinden. Yes, pokoknya seniman seniwati ngono ae, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mau hobeni mau gemari sinden sapa? Iku. Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih bertingkah, ya pacare ganteng ya. Jos. Nggih. Ya. Mungkin gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tato. Ya, langgam sike engko lagi dangdut. Oh. Maaf. Tadi mau manteni ya. Wis foto karo aku sore mau kok. Ya, esoke dawuh. Wis muga-muga guyub rukun nek padha omah-omah. Ya, ya pancen kaya mangkono. Sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile yang minangka tuan rumah utawa saka Bolbet bengi menjani Bapak Sugiyanto. So Ibu Ayu matur nuwun sedaya ingin sampun kemarang Sabiyantu Bayu bau syukur sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih ya mergo Pak Giyanto saha Bu Yayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing marang rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan. Para sinoman, para muda-mudi, karang taruna sing ana ing rancang kene ya tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing rancang kene ndane Pak Giyanto so Ibu Yayu ora iso ngladeni para-para sing pareng lenggah. Oh, nyaosi daran, nyaosi unjukan. Ya. Para karang taruna leh nyambut gawe ket awake dhewe teko nganti sayahene ora mandeg, Nduk. Ya, ya. Kula wakiling dari Bapak Sugiyanto so Ibu Yayu, terima kasih sedaya ingin sampun Sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene menjadi Bapak Giyanto so Ibu Yayu. Ya, utamane karang taruna. Karang taruna ngelancang ini nom-nom ganteng-ganteng, pinter-pinter, dan nyambut gawe karang taruna kene cepet-cepet, sajet-sajet, saking cepete, saking cepete lek nyambut gawe karang taruna kene. Sore mau aku dikek wedan rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas. Oh, panjulan paket penduk. Lah iya. Wis sakit tau yo iki arek tembang. Oh, ngono. Lah iki nek bintang tamu loro no. Iya, sing siji genah cetok. Pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh. Leh rawuh menjane Bapak Sugiyanto so Ibu Yayu. Udakara 6 sasi kepungkur pamriya apa genduk Niken gen iso sowan. Oh, ngono. Alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane dari Pak Giyanto saha Bu Yayu saha temanten sekalian iki genduk Niken iso sowan iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagi berbunga-bunga. Oh, ya. Biasane nek teko ning wayangan iki lek melu dalang liya iki jam 11 lagi teko iki mau jam 09.00 wis teko. Mergo awake dhewe iki spesiake nggih. Spesiake. Nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono. Ya mung cacate aku sing ora sing mukir jiwa ragane. Oh, ngono ya. Iya. Nek panganggepe ya kaya wong tuwa. Lah iki ditambahi karo genduk legi. Oh, saka Sragen. Oh, iya loro ya. Loro. Kula sing cilik sik, sing bocil sik ditampilke kok sing goyang. Oh, legit ya, legit.
Iya bibit unggul luar biasa saka Sragen. Oh, ngono. Enggak hanya nembang, enggak hanya joget ning iso dikuasai kabeh. Oh, gendul legit ya. Maaf dhisik-sik. Ya, ini Arni mania harus padha ngenteni. Heeh, gen sabar sik. Gendul legit sik sing tampil. Oh, ngono. Ya diatur jumeneng ya, Nak. Ya. Diatur jumeneng. Oh, ngono. Disuppoti Mas, disuppoti. Aku musik Mas. Ya. Ya ono musike. Kamu dede temanten putri kudu digawe musik. Oh, ya komplit ya komplit. Ngaturi jumenenge gendut legit saka Sragen. Ah, ayo Mas Tato. Ya. Pripun kabare Nduk Cahayu? Alhamdulillah sehat, Pak. Nah, saiki wis rada gedhi ya pisan. Nggih, mosok cilik mawon. Iya. Oh diopeni karo mboke ya. Nggih. Biyen ketemu Bapak Kangkong iki lek cilik ngono ya, Jan. Nggih. Sing sak entung ngono ya, Jan. Sak entung ini pun apa, Pak? Dia cilik banget ngono lho. Nggih. Saiki kelas pinten sakniki, Nduk? Kelas gangsal SD. 5 SD. Nggih. Kelas 5 SD. Sekolah itu pundi, Nduk? SD Katelan Setunggal Kangen. SD Katelan. SD Katelan Setunggal Kangen. Oh, SD Katelan. Nggih. Kangen Sragen nggih. Nggih. Nek sampean sekolah, sok mlebu sekolah to? Nggih. Sregep to? Nggih. Nah, nek sekolah juara pinten? Mboten ngertos. Lho. Enek juara 1, juara 2, mboten enten rankinge to sakniki. Enten. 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 Tapi rambutnya mboten dicipok. Lho, kok iso ora dijupuk lho? Lah mboten ngertos, Pak. Wah, ibumu sing ra beres iki. Wah. Nek sekolahe nyindet oleh Nduk. Nek sekolahe aja nganti ditinggal ya. Nggih, Pak. Kaya Mbak Yumu, Mbak Niken iki ngono. Iki tanggapan bedino ra arek. Ning sekolah iki biasa tau mlebu. Dadi ning pangga iso sekolah. Terus nek pancen ya pas prai yo Mbak Niken yo mlebu tenan. Nek ketika ning Jakarta kudu mulai tekan sekolah yo ora nyandak gitu. Nggih. Ning sekolah yang diutamakan lho aku nuturi karo sampean, wong aku iki sak bapakmu ngono lho. Sekolah terus nggih. Nggih. Pelajaran sing maring senengi apa? Napa nih, Pak? Ana bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika, IPA, IPS. Sing mau seneng. Kabeh ya, Pak. Heh? Angka kabeh ya, Pak. Loh, angka kabeh. Mesti enek salah satu pelajaran sing mau senengi apa? Ya enak, Pak. Loh. Kudu disenengi kabeh kuwi pelajaran kanggo awakmu. So nek pinter, kuwi sing mundhut dudu mbokmu, nek sing mundhut sampeyan. Nggih. Kaya Pak Kangkong kuwi mbiyen nalika sekolah ya wis dalang, ya wis laris. Nek pelajaran kuwi kabeh tak pangan, Bu. Nggih. Bahasa Indonesia tak pangan, bahasa Inggris tak pangan, IPA tak pangan, IPS tak pangan. Ojo meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan. Jadi sekolah ini nomor 1, nggih. Nah, sama nembang apa? Manut, Bapak. Salim riyen, Pak. Oh, salin. Ini salin karo Bapak. Oh, ala sampe niku tangan bareng sing dikutani apa? Ini dari ketang itu ketok, Pak. Iya. Nggih, saya pintar, saya gede, saya cerdas, saya cacor. Dadi sinden kuwi ora mung nyuwara tok, Nduk. Nggih. Kudu pinter interaktif, kudu pinter ngomong, ya ta? Nggih, Pak. Ya. Ya. Saya nembang apa? Nembang nggih. Nggih. Masa Hawarian abet. nggih, Pak. Eh? Hawarian. Oke, kudu nganggo bawa. Walah, jauh terus. Asmara Dono Semarangan. Saged Sakit. angel niku. Nggih, ya bisa dari ajar mohon, Pak. Oke. Oke. Ya. Berendene nggih. Iya, ya. Nek salah benekne nggih, Pak. Oh, tak benakne. Salah ana sing nyeneni sampean. Terus sampean sik cilik ya ayu. Kuwi nembang salah, orane sing nyeneni, kabeh maklum.
pun. Nek sing tuwek-tuwek kok salah, tuwa kok cakeme. Ya, ya. Mas. Nah. Iki jenenge Mas Freddy. Mas Freddy. Nah. Nggih. Mas Freddy sing bener iku Mas Freddy. Mas. Jadi kaya baterai ya. Nggih. Ya, coba. Pak, Mas Purwodono. Ojo Sudah jadi tuh kan coba meneng. Ya aku enggak ada suara negeri kok suara ketemu kok. Bapak-bapak, kaca-kaca tepuk tangan dulu buat lebih yang luar biasa suaranya. Di kelas 5 SD suaranya sudah bledek. Nggih, pangestunipun Sok, kita. nek gede cita-cita ini dadi apa lho? Presiden, Pak. Presiden. Ya, pokoknya seniman seniwati ngono ya, Pak. Wah, ya pokoknya dadi seniwati ya. Nggih. Sing mau lebeni mau gemari sing den sapa? Iku. Oh, iya. Mbak Niken Salindri. Wis bocahe meneng, ora sugih swara, ora sugih bertingkah, ya pacare ganteng ya. Jos. Nggih. Iya, terus. Nggih. Oh sih lho, tak benerke lho. Nggih. Ana dewa. Dewa. Ora dewa. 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 Nah ngene lho Pak, iya jari Pak. Nah, tak benerke. Bapak ini kamene wong salah. Mergo sing ngajari sak masa ora iso bedane ing antarané dewa karo dewa. Dewa. Nek dewa ki tanpa h, nek dewa ki nganggo h. Nggih, ulangi Pak. Oke, baleni. Dewa. Dewa nanglah jagat nyangking pokok Sing ngajari nyinden sapa sampeyan? Kula, Ah, Kak Di kula Pak, Pakde sapa? Kak Deko. Wah, Pak Eko. Pak Eko ki Pak Dewi ki kakak kelas Pak Kang. Nggih, Pak Deko kalih Pak De Bagong Kendal. Oh, Bagong Ngendang. Nggih. Ora ibumu sing ngajari. Mboten. Oh, ibumu ora iso nembang kok. Dan niku, Oh, lah iya, ibumu ora iso nembang, ngrasani tangga iso meneng deh. lah iya to Pak. Lah iya. Ya, ning mbokmu ki sekili nggon tari, ngono. Nggih. Maka kayu. Isi Induk sapa selain pencinta budaya juga adoh saka ing Bandung Jawa Barat pendinane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung Eyang Sri. Oh, heeh, sing beniki uga rawuh prene saka Jawa Barat mung kepengin ketemu kelawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Heeh. Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono.
Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono. Iki jarik mega mendung sing dienggo kanca-kanca yoga. Ya mung kurang 6 Bu dadi. Oh, ngono ya. Ya, uga dimonitor lawan guruku. Sapa? Liyane Pak Eko Mugiono sing mapan wong ing Jakarta, jane njaluk lencir kuning. Ning sinden-sinden iki ora enek sing apa, aku tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya lho, bareng lho terus lho. Nah. Ya iku Baju kira gua apa nok sayu? Ngapa nggih? Sing campur sari ngono gen apa ninggal katres nang apa sih? Ninggal katresan nggih? Nggih. Iya Mas, campur sari Mas. Oh, ngono. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane ndane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono yayine. Heeh. Wogen Gojek karo genduk iken Sarindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tato. Ya, langgam sike engko lagi ndandut. Oh, ngono ya. Ya, buka saka keyboard.
Terima kasih untuk lagi. Oh, saiki iki giliran